Kakang Patih Suropraja. Paninjih. Napa Kakang Patih sampun mireng kabar utawi pawartos saking Lurah Sirakidra ingkang mbrasta Brandal Rektorpati lan sawadya balanipun Kakang Patih Suropraja. Nyuwun ngapunten Kanjeng Adipati. Bab pawartos menika iya kula piyambak dereng mangertos. Embok bilih Adi Tumenggung sampun mengertosi bab pawartos menika. Nuwun inggih Kanjeng. Apa sira wis krungu kabar? Apa pawartos saka Lurah Sirakidra sing mbrasta Lengkorapati lan sawadya balane ing Kadipaten Trenggalek kene Ditumenggung. Nuwun inggih Kanjeng Adipati. Menawi saking Nawala ugi telik sandi ingkang kula tampi. Iya. Bilih Lengkorapati nika sampun saged dipun rangket kalian Ki Lurah Kanjeng Adipati. Bener kandhamu Ditumenggung. Leres Kanjeng Adipati. Raos mongkok sagebyane maneh pun kula Kakang Patih. Mugi ayem-ayem tata titrem melih Kadipaten Trenggalek sakmenika Kanjeng Adipati. Inggih Kakang Patih. Mugi Lengkorapati sampun kabrasta dening Ki Lurah Sirakidra. Inggih. Dipati. Inggih. Den mengkaten. Ki Lurah. Ki Lurah. Wenas kok tanggon. Ayo, wenas kep. Padha Basuki marasuwan marang ingsun Ki Lurah. Nggih. Angsal pangestu paduka suwahe kula slamet Kanjeng. Iya. Ki Lurah. Nggih. Kepiye anggonmu ngayahi dedebahan Nggih. saka ingsun? Sira takon krangket para brandal-brandal sing gawe kidah ning Kadipaten Trenggalek. Kepiye Ki Lurah? Nggih. Keparang matur lepat nyuwun pangapunten Kanjeng. Iya. Kula samenika sampun saged ngrangket brandal aran Lengkorapati. Malah sakmenika sampun saged kula sawanaken wonten ngarsa paduka Kanjeng. Bisa ngrangket. Inggih. Brandal Lengkorapati ngrangket iki sing jenenge Lengkorapati. Nggih, leres Kanjeng. Lengkorapati. Tak delok saka pawonganmu kowe iki ora dadi brandal. Bebasan nyidak kapuk ora penting iki gawe gedane Kadipaten. Kuwi kowe nampa pidana Lengkorapati. Ampun pidana Kanjeng. Wis jamak lumrahe. Yen kawula sing gawe gedah gawe rusak tataning pranatan ning Kadipaten. Kuwi sapelune wis kena pidana. Luwe-luwe iso mlebu ning pakunjaran. Ki Lurah. Bareng matur Kanjeng. Iya Ki Lurah. Lepat nyuwun pangapunten. Matur Ki Lurah. Menawi memanggih kula
Lengkara Pati menika menawi badhe dipun pidana nggih pidana ingkang enteng-enteng kemawon. Awit Lengkara Pati menika namung satunggaling maling ingkang kepepet kangge nyekapi gesangipun. Ing samangke ing tembe wingkingipun menawi sampun dipun pidana lajeng dipun paringi pedamelan umpaminipun dipun dadosaken prajurit ing kadipaten. Menika menawi pemanggih kula lepat nyuwun pangapunten lho Kanjeng. Mengkono ki lho. Nggih. Mitra Kakang Pati kados pundi Kakang Pati? Menawi kula sarujuk Kanjeng Adipati. Sarujuk. Nggih, Kanjeng Adipati. Yen mengkono ditumenggung Nun inggih Kanjeng Adipati. Lengkara Pati leboke pakujaran. Ngestakaken dawuh. Muga dadi prajurit ing kadipaten Trenggalek. Ayo doyong pakujaran. Ki Lurah, Iye, wonten dawuh Kanjeng. aku ngaturke panuwun marang sirami. Yen sira wis bisa ngrangket Lengkara Pati lan sak padyobalane Kadipaten Trenggalek. Inggih. Mula saka iku aku bakal paring bebono Raja Brono marang sirami. Ki Lurah. Amit sewu Kanjeng. Menawi paduka badhe caos bebungah dumateng kula menika sejatosipun boten trep awit kula menika namung jejeripun lurah. Menika sampun sak trepipun menawi bela dhateng kadipatenipun Kanjeng. Ora apa-apa Ki Lurah. Kuwis pajebane ingsun yen ingsun pareng bebungah marang sira. Sepindah malih labuh labet manang praja Ki Lurah. anenge kula kawratan Kanjeng. Apa sira duweni putra putri Ki Lurah? Nggih. Kasinggihan Kanjeng, kula gadah anak wadon namipun Suminten. Duwe anak wadon. Inggih. Lah putrimu ki winungku priya apa durung Ki Lurah? Dereng Kanjeng, anak kula tesih lamban. Iya. Yen mengkono upama putrimu tak jodhokne karo putramu Subronto, kepiye mungguhmu Ki Lurah? Waduh, menawi kula mireng pawartos menika kula remen sanget, kula sarujuk Kanjeng. Awit rinten lan dalu ingkang kula pikiraken nggih namung jodhipun anak kula Suminten Kanjeng. Yen mengkono Ki Lurah, ateges aku ora nundung pasuwanan kene. Budal ning Siman ora ngasih sepasar aku bakal urusan wadyobalaku. Nglamar putrimu Ki Lurah. Menawi mekaten kula nyuwun pamit medal pasilan Kanjeng. Iyo, hati-hati lakumu Ki Lurah. Inggih. Para promasuk Iya Kakang Pati. menawi kula sarujuk Inggih Kakang Pati. anaming Kanjeng Adipati perlu perembakan riyen kalian Kang Garwa. Menawi mekaten kula dangunipun garwa Kang Garwa. Diajeng, Nggih, Kanjeng Adipati. diajeng Purbawati. Sendika dawuh Kang Mas. Diajeng Purbawati. Sendika Kang Mas. Tak gawe marang sowan. Aku sampun jagong karo Kakang Pati. Yen wis ana salah sawijining pawunan sing asli luwih sira. Yaiku Kang Sombrasto lan ngrangket Brandal Lengkara Pati lan sawadyobalan. Banjur aku kondo manut dhewe. Yen kelurah kuwi mau duwe putri sing isih lega.
Banjur aku ngopo karo Tirna awit gedhe pelabane marang putrine sing asma Minten arep tak jodohke karo istri Subroto. Monggo penggalihmu ya jemput. Nuwun sewu Kang Mas, menawi kula sarujuk kemawon Kang Mas. Waktu apa kados Menawi kula bicar monggo berlanjut anggenipun. yen mengkono diajeng pun timbalana putramu Subroto diajeng pun. Sendika dawuh Kang Mas. Kene-kene le anakku Subroto. Lungguh kene ger. Yuk. Ger putraku Subroto. Peninjih Rama, Kaget sira timbalan dening Rama nggih. astaken dawuh Rama. Kula radi kaget menika. Kula ketimbalan wonten mriki wonten punapa Rama? Menapa kula lepat lajeng badhe dipun pidana mekaten Rama? Ora nggih. Seliramu katimbalan dening Rama ora luput. Kepara genengku ana pawartos marang Rama, malah gawe bunga. Lan uga gawe bunga ini. Rama lan ibu nggih, putraku Subroto. Peninjih Rama. Wis lajeng sampetanipun kalian kula menika punapa Rama? Ya tempur buat. Nuwun sewu Kang Mas. Aku ora bisa ngomong. Coba kowe ngomong karo putramu Ki Subroto. Ya, Menawi keparen kula matur Kang Mas. yo tinggal matur marang putramu nggih. Ngene nger anakku Subroto. Peninjih Kanjeng Ibu. Ing Kadipaten Trenggalek kene akeh brandalan begal kang jarah bebandan ing kawula ing Trenggalek kene nggih. Mula ramamu golek jago kanggo mbrastop brandal-brandal kuwi mau nggih. Daripun kados pundi menika Ibu? Ngene nggih. Jagone ramamu kelakon nyekel brandal-brandal kuwi mau. Mula ramamu kagungan pamundhut nggih. Pamundutan Ibu. Pamundutan menapa menika? Ngene nggih. Jagone ramamu kowe bakal kajodhekake karo jagone ramamu. Mungguh kowe kepiye nggih? Leres aturipun Kanjeng Ibu Den Mas. Nuwun pangapunten Kanjeng Rama kaliyan Ibu. Senajan anggen kula menika nampi aurat. Ananging kula sagah. Kula nyuwun pangestu rini. Kula badhe batos pawartos kalian lare punika rumiyin Rama. Kang Mas. Nanging silane kok orang nglungani to nggih putraku. Boten Rama, boten saestu boten. Yen mengkono enggal budalo. Ojo ngasih bareng angsul ping surya ndak prayoga nggih putraku Subroto. Lho nggih Rama, kula ndhen numpang. Hati-hati ya nggih Yo, anakku. hati-hati. Nggih Rama. Kakang Pati. Wisuwan paripun paripun monggo bidane pasukan kok kadang baten Kakang Pati Subroto. Lanjut Pak. Yo Kakang Pati. Ya jeng. Tak derek Nggih Kang Mas. Monggo Kang Mas. Ora. Cek cek cek.